Nek mamihan mlayu-mlayu nek aku kok kadoan ae. Mamihan gone di oh, kae lho kena toh kok kadoan lho mimi bur kabeh mi dene nek kene. Arep sakne semangat. Wes iki semangat iki jarane Mas Aring kok mundak semaput ka lho. Lho mprite mi bur toh akhire. Audio Jungle. Pripun Pak? Lah kae Pak Aris. Halo Pak Aris. Halo. Iki lho kok udah kayak gini sampurane nggih, sampurane nggih. Hah? Sawahe jenengan. Sakmene ambane. Halah. Lagi panen. Lah ya, iki sawahe Pak Aris sakmene ambane. Ki ambek gusak imprit. Iki ambek gusak imprit. Lah sawahe sakmene ambane nek gusak imprit terus iki nek wong siji. Nah ya iki nek wong siji nunggu imprit ya ora ngatasi to. Lah iki ditarik ngene gunten kono rono terus piye iki? Kali ngaten iki. Pripun Pak? Sene kok gagal nek kok wonten jagung nek to. Nggih. Masih ada lagi enggak? Otomatis ngejar ya mriki. Kok gak bareng Pak? Kok mereka jagung mriki pari mboten kompak. Nah nggih. Pas delok kok pas mboten kompak niki. Pas sepurane wong kuwi dikunci ning sawah cowo isuk ngantos jam 5 setiap hari gentosan niki. Wong turu niki. Malah nyaman ning kene wis pemandangane oh keren. Belum pada kayak gini. Baru 1-2 yang keluar. Makanya burungnya langsung nganu ya Mbak nyerbu mriki nggih, heeh. Mergo liyane jek iki cilik-cilik. Kondisi itu Mbak, liyane kok gak bareng kena apa, Mbak? Gara-gara itu ada jagung yang sebelah sana kacang tunggak. Enggak, kacang hijau. Terus yang lainnya pada kena kemarin tuh pada kena merah kayak kering ya, Mbak ya. Terus akhirnya mundur semua ngabuke. Ini agak normal, cuman ya pas tepat waktu ngabuke pertumbuhannya normal, yang lainnya mundur. Ganti hama, hama burung. Nah, ganti hama burung. Bareng-bareng, Bu. Nek bareng-bareng kan konon jikok gak habis ya, Mbak. Iya. Walah rombongan prete kayak ngono. Makanya nek buten tiang kali walan dulu. Walan nggih, Pak nggih. Sementara niki nggih pokoke di sawah terus iki. Dicel lan dicel kok wong niki asete. Nek kok tak dikisi. Nggih, monggo terus kemawon. Wonten yahne wayah mprite banyak. Kae yahne wayah mprite akeh nek sore, dadi ngusak imprit. Itu Bang DJ ikut. Aku sini kali. Aku sini apa sama ini ya? Bang ini lho. Akhirnya melok ngiwangi Pak Aris ngusak imprit. Carane iki lho, carane ngene. Ngewange pangresu iki. Oh, kae iki jenenge ngiwangi, ora ngresu iki nek ngene ngiwangi. Oh. Lah, iku nang kono. Biasane narik rambut saiki narik apa iki? Narik tali. Tali. Juga nunggu sak impret, Om. Tapi ora ketok sih burung prite ndi? Ora enek kok pada mabuk. Tak kuwe lho garu nek. Iki ditarik ngene nang kono nek kalenge klontang-klontang dadi prite langsung mlayu. Lumayan juga ya telogone. Lho, tapi ora iso cuma narik tok, no. Ndi ora muni ngono kok. Ya iku muni tal. Nah ini enggak ada talinya. Oh, ada juga kalenge ya? Ini juga. Oh, ane kalenge kabeh. Oh, ane. Oh, sing ini keras kok. Nih, ini kok bunyi kok. Tuh. Oh. Tapi harus pelan-pelan juga kalian kok padinya pada rontok. Makannya langsing wonge. Hati-hati budene kok pingsan lo kayak aku. Ah emang sampean iku senengane ngonto. Makane anggere nganu ngontonan ya semaput ngene kaya wingi. Tapi aku baru pernah lo kali itu lo. Bahasa buruk lo. Itu saya baru merasakan kayak gitu kemarin. Makane enek-enek nganu kok jo ngonto menangan. Akhirnya semaput. Semangat. Wes iki semangat iki jarane Mas Aring kok ndak semaput ka lo. Lho mrite iki berakhir e. Yeah.
tukang ngentekno pari. Tapi wong stres yo golek rezeki padha ae. Aku mamihan ning kono kae. Mamihan gumun kan gak tau ro sawah dekne. Beliaunya gak tau ngerti sawah ayo disusul. Coba piye kae. Ada bakar-bakaran itu lho Pak Aris jadinya makannya langsing bendina untuk saing untuk saing red keringetnya poli ayo lihat lihat bagaimana mamihan mengusir empret nek mamihan melayu-melayu nek aku kok kado anae mamihan harus pelari ngudak empret olahraga sore empret lho lagi roh sosok mamihan wis usur ketakutan dhisik. Wes iki mamihane jaman tempo dulu waktu cilik-cilik yo ngene iki. Ah tenane. Iya. Tenane mamihan ki wis ngaspo iko. Jane rompres barang. Belum saatnya mi urang anak empret tenagane di. Oh, kae lho kena to kok kadon lho mi mikir kabeh mi ngene iki. Nyawang menung harus lari-lari. Oh, mami wis kleder-kleder ning kono. Ayo Mi, semangat. sing digusak ra enek malah berkibar bendera ke. Wis malah pengibaran bendera putih. Kuwi bendera perdamaian yo Mi yo. Ayo, lah kae mprite lho. Mprite mlayu ngono kae. KM Prite Melayu iki tukang ngentekno apa-apa iki. Ngene Pak Aris atek dadi dhewe. Sing pinggir-pinggir padha dipangani mprit iki padha kopong kabeh. Akhire padha kopong. Dadine perjuangannya Pak Aris iku untuk memanen iki butuh waktu lama. Pagi berangkat sampai sore jam 5. Jam 5 mprite lagi mulih wonge dadi melok mulih. Sawat terus. Ya ternyata menjadi seorang petani tidak mudah tahu. Petani pun di sawang enak, tapi memang perlu kerja keras bener pokoknya. Urung lukune, garune, buangin ininya, mupuknya. Makanya nggak boleh menyia-nyiakan nasi. Betul. Soalnya ini, tapi banyaknya agung mbak nge. Ternyata banyunya agung padahal yang guna aku kira ada banyu yang kono baru ngairin sama suku dari itu loh yang paralon itu. Oh ini Pak Anyar mbak nge? Iya baru sepupu eh marah yang kini ada sumurannya jadi ini pari ya ijo royong-royong ini tuh seperti itu kalau ngurah tuh seperti itu yang kencang tadi manuknya wedi. Nek sing gusak Mas Ari mesti talem manuke langsung kabur. Piye carane Mas nek gusak? Wah. Wah. Lah, sajane Pak Ari sing ngajak sampean ning kene. Sampean bengak-bengak wis langsung mlayu iku mprite, Mas. Ora perlu. Gitu. Aja semapet lo ya. Manuke langsung wedih. Eh aja semapet lo ya. Engko ora pingsan lo, ora ana sing ngangkat lo. Iya, Mbak, wingi bar pingsan ndekne. Ngelok Mas Ari ae, anggere kene bunga-bunga mrene langsung melayu. Malah kaya Tarzan. Saya malah kayak Tarzan.